Mas kawelasane Mas. Entuke akeh ngono kuwi. Oke diengkol. Sambine nyolong helm. Nesu lho lek diomong ngono nesu. Lek wis wong ngerti lak Senin ya poso terus karo Kemis ngono lho, Dik. Lah nek poso mutih. Poso mutih ki ya posone masa sedina sosok sedina suwengi enek sing ngono. Wonge beda-beda Sing dipangan sing pangan barang sing putih-putih. Pomo sego. Oh, oleh Putih tok. putih tok. Dadi aja nganti enek sing kebarang kecampuran warna liyane. Pomo ndok. Ndok ya oleh putih tok. Kuninge diguak. Kuninge diguak gak oleh dipangan. Apa neh? Uyah ya oleh. Putih. Putih, babe putih. Apa neh? Cat putih kuwi. Terus Ya kuwi glepung, terus gamping barang pokoke putih-putih Mas. luwih gedhi jane Anoman putih wiyane. Ora usah nesu. Ora usah nesu ya ngono kuwi lah. Pokoke sebarang ngono kuwi lho. Basa mutih. Putih ya ono. Lah nek basa ngrawot. Ngrawot iki barang sing sok-sok iki panganan sing ijo-ijo. Oh, bangsane ijo-ijonan. Ijo-ijo. Kaya ta. Ya kaya nuwun sewu kaos kaki dan ramil kuwi ya ijo.